Ora usah nganggo ora usah. Langsung dibagong. Uni nek ku ang. Urut. Petane. Urut. Uni ayo. Uni nek uni nek ku biasa aku ya ya nene ku Waku jagat dewa Bathara durung antara swanggunku lumaksana iki kathik ana satriya bagus rupane anom dasare kanggo ing busane ayo kowe sapa ngaku dak takoni mumpung durung mati kintan parat kowe takon kambe aku satriya kok ora ana basa kambe ora ana dadi kowe takon karo aku ngono kowe takon karo mbek aku mbek iki dilangi kowe takon karo aku ngono. Kowe takon karo aku. Yo dasar nyoto. Aku Raden Narayana. Raden Narayana. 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 Ya cepet ya. Raden ro ya ro. Yo no. Raden Narayana. Wah. Kowe iki apa aksara Jawa atau baik? Apa? Kok Jawa ora ngerti aksara Jawa, isi di sini. Coba piye nek aksara Jawa? Ana Taraka Data Sawara padha dayane maga bathama. Aksara Jawa diulu. Betutu. Ha, iki ora iso. Saya kira dibalik kepiye? Dibalik iya deh. Dibalik piye to? Aku gek krungu ora aksara Jawa kok dibalik ada dibalik ngene. Ngata Bagama nyaya Jodhapa lawa satada Karatanaha ngata Bagama nyaya Jodhapa lawa satada Karatanaha ngata terus ngata dengkulmu ngono wah ora usah nganggo anu alam-alaman wis wengi malah bar jam 7 ngono. Nembang si apik. Ora ketung sithik nembang. Nah, ya wis ngono ora apa-apa. Ora wurungan aku karo kowe nganti lama-laman paling ora dadi gelut. Mengko aku karo kowe nang kene dadi teko tuladane. Sedulur ing tambak sira kene nak nganti aku karo kowe gelut tak ora apik. Nyontoni kok nyontoni gelut. Oh ya, nembang wis sing apik. Dasare pradembone komplit, gamelane ya apik-apik. Warangganane ya papat. Nembang sing apik dasar darudan ngene iki ya ora ketembang karo udut rokok Samsu lak ya seger ta ya giya. Once to seger. Ya nembang. Ah saiki urut wong urut nom. Nah urut wong kagaring sik nggo aku terus Bagong. Oh ya. Saiki aku tak nembang. Bar nembang apa ya? Aku ora ngarani kok. Ben sak karepe ibu kono. Arep ngene